Yen sing urip ning alam donya samestine kudu manut marang Kang Kuwasa. Satemene manusa ora bisa apa-apa kejaba pitulunge zat sifat sampurna. Tumrape manusa iku dudu sapa-sapa, mung saderma aran kang kacipta. Ora cukup golek donya, aja lali golek ilmu aji sampurna. Yen sliramu pengen cetha sejatine manusa, mula kudu mangerteni pusaka Jawa. Urip iki mung saderma, mulane lakonana kanthi samadya. Butuhe manusa ora cukup golek donya, aja lali golek ilmu aji sampurna. Yen sliramu pengen cetha sejatine manusa, mula kudu mangerteni pusaka Jawa. Butuhe manusa ora cukup golek donya, aja lali golek ilmu aji sampurna. Yen sliramu pengen cetha sejatine manusa, mula kudu mangerteni pusaka Jawa. Ilinga manusa urip iki mung saderma, mulane lakonana kanthi samadya. Mula lakonana kanthi
samadya